Mega putih tipis ngemuli bundere bulan tanggal las-lasan. Senadyan ing kono kene isih katon lintang lip, nanging kekese pangrasa ing lingsir wengi malem Selasa kliwon iki sangsaya gubel. Ning lurung tumuju omahe Mbah Lodro Jenat, angin mangsa ketiga krasa atis banget. Kahanane sepi, mung swara kewan-kewan wengi sing keprungu. Suna lan Sato wiwit tumandang ngleksanani rancangane mau sore. Rancangan kuwi tuwuh sawise ngawruhi kahanan omahe Mbah Lodro. Kira-kira jam 10 awan mau, Suna menek pager tembok dhuwur kang ngupeng omahe Mbah Lodro. Lepane pager tembok saperangan wis nglokop hingga katon botone pating pringis. Boto iku kanggo pancatan menek tembok banjur mlembar menyang wit turi sak kentol gedene. Kanthi menek wit turi mau dheweke ngetitekake kahanan kebonan ing pekarangan omahe Mbah Lodro. Ujare Sono marang Sato, ing kebon walike pager tembok sawetara dhuwure kuwi ana sakwernane wowoan, antara liya jeruk bali, rambutan, nangka, pelem, sawu lan klengkeng. Resep dinulu kaya taman sarine putri raja. Tanduran katata apik, gawe krasan sok sapa sing ngegar-enggar ati. Sejatine Suna uga ngrasakake lamun panggonan kang ngresepake iku nemu perbawa aneh. Nanging kedereng pengin nyolong jeruk bali sing wohe gembel, Suna ora mailu perbawa aneh mau. Dheweke banjur ngajak Sato ngrancang cara piye bisane nyolong jeruk kasebut. Wengi iki rancangan mau sida katindakake, sengaja milih wektu tengah wengi awit omah suwung iku wis genah sepi mampring. Nanging entuk sawetara meter saka jengerenge tilas omahe Mbah Lodro, lelorone jomblak. Sebab tanpa disumurupi, ujug-ujug ana pawongan sing kita-kita metukake tekane. Monggo, katuran pinarak mlebet, Mbah Kakung wonten kok, ujare pawongan penganggo sarwa putih. Mbah Kakung sapa? Wong Mbah Lodro wis tinggal donya, batine Suna. Suna nemu akal. Sato dikongkon mlebu dhisik, dene dheweke arep nyusul. Karepe Suna menawa Sato mengko wis jagongan karo sing duwe omah, dheweke bisa kanthi gampang methik wowoan sak katoke. Nalika dirasa anggone ngamek wowoan mau wis kasil, Sato dikode supaya cepet pamitan. Ngono pitunge, Sato manut, dene Suna nyelingker menyang kebonan. Suna kasembadan manjing kebon sakwise kasil menek pager tembok. Mlebune kanthi anjlok ngono wae, awit papane menek adoh karo wit-witan. Nalika anjlok dramaan sikile ngrasa natap barang atos nanging ora dipailu. Dheweke ngrumut mung dipadangi sureme rembulan tanggal las-lasan. Lakune jujuk wit jeruk bali sing wohe gembel.
Wit jeruk sing gembel mau manggone cedhak sumur tuwa. Nalika diulatake awan mau, Suna wis niteni pernahe. Mula Suna ora tolah-toleh maneh. Nanging nalika lagune meh tekan papan sing diancas, garise Suna nyandung barang atos. Suna pringisan karo ngrayai sikile kepengin weruh barang apa sing disandung. Suna jenggirat jebul sing disandung mau arupa pathok kuburan. Kithoke mengkorok bareng dicoloki nganggo urupe korek ing papan kono pancen ana kuburane. Suna kober ngedap nanging bareng eling sediane sekawit bakal nyolong jeruk, rasa wedi kuwi dikipatake ado-ado. Atine dadi kumesar bareng metil jeruk sepisanan keprungu swara guyu nyekike. Nanging dasar wis lali sembarange anggone methik jeruk dibacutake nganti cacah 5 iji. Ing pethikan kang pungkasan pange jeruk obah-obah lan nyuwara kemrosok pindha angin gedhe. Suna ngulatake pang sing obah kuwi saka rumangsane pang-pang iku salin wujud dadi tangan kang drelur pepuletan. Suna enggal-enggal mlayu karo mondhong jeruke ing sarung. Tekan regol omah lawas sing mau kanggo pisahan karo Sato, kahanane remeng-remeng. Lampu kekencoran wis mati kabeh. Bareng disetetekake jebul Sato isih ana kono, dheweke katon lemes. "To, ayo ngale saka kene." Pangajake Suna karo setengah ndabyang Sato. Tekan dalan padang nom-noman loro kuwi banjur ngaso. Ambekane isih ngos-ngosan. Sakwise ambekan lan pangrasane sareh, Suna pitakon, "Kowe kuwi geni yo, kok katon lemes?" Sato ora enggal semaur, malah tingak-tinguk kaya ana sing digoleki. "Endi Puri?" ucape. "Puri sapa?" Suna bingung. "Puri sing mau ngobrol karo aku. Dheweke ruwange Mbah Lodra sing wis dianggep anake dhewe," katerangane Sato. "Nggonmu ngobrol ning sisih ngendi?" Suna takon. "Ning jero omah." "Lho, Mbah Lodra kuwi wis mati lawas banget. Mosok ruwange isih ana kono?" Ujare Puri, "Mbah Lodra lagi sare, mula dheweke sing kapatan nemoni aku," ujare Sato. "Pawongane piye?" Suna miterang. Sato banjur crita yen pawongan mau dedeke dhuwur, pawakane lencir, rambute dawa wates polok, diore, praupane ayu nanging pucet, guyune cumengkling. "Sampeyan mrene arep nemoni aku apa wong tuaku?" pitakone Puri. Sato bingung anggone wangsulan. Sato nuli kandha yen tekane mrono kepingin tetepungan karo dheweke. Iki uga dudu wangsulan kan jujur, awit niate pancen arep gawe lenane sing duwe omah enggo anggone nyolong jeruk Suna bisa kasil. Nengah-nengahi jagongan gayeng dumadakan Puri jenggirat kaya diusikake. Dheweke age-age pamit memburi. Atine Sato kumesar sumelang menawa tumindake Suna kadenangan dening Puri. Ditunggu nganti suwe, Puri ora bali menyang ngarep. Sing keprungu mung guyu lamat-lamat, guyune wong sing lagi seneng. Dumadakan pet lampu-lampu ing teras omahe Mbah Lodra iku mati. Kahanan peteng dedet. Sato ngrasa yen lagi manggon ana sanjerone omah suwung sing wis reget. Dheweke lagi sadar bareng Suna teka karo manggul jeruk colongan. "Pagriane omah lawas kuwi apa nganggo srana lembut ya?" pitakone Suna sakwise ngrungokake kojahe Sato. "Kiraku wae ya ngono. Lah awan mau omah kuwi katon suwung. Teka bengi iki ana sing manggon. Lah
jeruk colongan iki kepiye penake? Suno njaluk tetimbangan. Aku ora wani mangan. Dibuang wae ya. Eman-eman yen didol ning kios buah wae piye? Wah, mathuk, aku setuju. Mergo sing rekoso aku njaluk bagian 3, kowe loro wae ya. Ya, aja kuwatir. Karo maneh kuwi ya nalar. Suno banjur mbukak jeruk colongane sing isih dibuntel sarung. Iba kagete nom-noman loro kuwi nalika buntelan sarunge Suno dibuka. Sing ana dudu jeruk bali nanging cumplung menungso gunggung 5. Nom-noman loro iku ora bisa guneman apa-apa, mung pandeng-pandengan bleber nuli melayu gendring golek selamet dewe-dewe. Cotel.